anu belum nikah. Lah iya berarti urung mek kawin wis. Maksudnya kan maksudnya anu lho belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah statusnya nikah dan non nikah ya toh. Aku maksud lelap. Saya ora ndak cetok ngono sama sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nih. Set jelas kebleset. Ya, ben. Kleru. Omongku kleru. Keliru. Lah yo. Keliru. Jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak-barak. Omongan piye Mas De? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Luar biasa. Wis sore amake dhewe mau sowan sak kanca ning kene. Iya, wis disubya-subya. Suguhan yo banyu mili. Lah iya, heeh. Matur nuwun apresiasinipun Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati, Mas Anjar, Mbak Dwi Puji Lestari ingkang sampun nimbali kula sak kanca. Lah iya, heeh. Penonton ya luar biasa. Biung dongakne apa sak liyane dalam hal pernikahane Mas Anjar kelawan Mbak Dwi Puji Lestari, dongakke apa marang keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati, Sokibul Kajat Kang mapan ana ing dusun Serampang Mojo kene. Muga-muga sak pungkurku ana ing kene keluarga besar Bapak Sumarwah, Ibu Suyati tansah pinaringan ayem tentrem panjang umur. Amin. Berkah Kang Sinandang. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Amin ya rabbal alamin. Iya, grimingane Mbah Tarkun pelok ayo. Jebul kae sing tak anti-anti wus bakong rene. Balungan kenceleng seru ya yuk. Yeah.
pancene kewajibane wong tuwa marang anak iki yen menurut agama ki ana telu. Sing angka sepisan ya kuwi paring asma sing becik, paring jeneng sing apik marang anak. Oh ngono. Heeh. Kuwi kewajibane wong tuwa marang anak sing angka sepisan. Heeh. Maringi asma sing apik. Mergo asma kinarya japa. Nama kuwi adalah sebuah doa, harapane wong tuwa marang anak sing nerusake darmane wong tuwa besok. Oh ngono, Mak. Iya. Angka loro sak rampunge ya kuwi paring jeneng sing apik kewajibane wong tuwa manut agama sing pungkasan ya kuwi kewajibane wong tuwa ya kuwi nyekolahke utawa minterke sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Heeh. Kaya sekolah munggah SD SMP SMA kuliah. Heeh. Ha iya. Heeh. Iku uga kewajibane wong tuwa marang anak. Lah iya. Heeh. Angka telu ya kuwi miwaha ngrabekke anak. Lah iya. Yen wis telu-telune ngatunggal kuwi dilaksanakan, disembadani, kuwi kewajibane wong tuwa wis pundhat, kewajibane utawa darmane wong tuwa wis rampung. Oh ngono. Heeh. Dadi kewajibane Bapak Sumarwah Kang Sarto Ibu Suyati tumrap putrane wis rampung, wis rampung. Mas Dwi Anjar Susanto kok wani nikah. Heeh. Bangun bali wisma. Oh ngono. Tegese wis wani mandireng pribadi. Oh ngono ya, Mak. Iya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Disiarkan langsung lumantar ya kuwi Asta Brata Media, channel awake dhewe. Kang Sarto channel YouTube Radio Jos. Oh ngono. Iya, Mak, iya. Luar biasa. Acarane nikahan, nikahan mulo. Lakone request saka Bapak Marwah Kang Sarto Ibu Suyati. Heeh. Sesuai dengan bingkaian acara pada malam hari ini yaiku wisanggeni rabi utawa wisanggeni kromo. Oh ngono. Heeh. Dipepuji muga-muga Mas Bi Anjar Susanto bisa nulat lekase Bambang Wisanggeni umpama cara wayang. Lah iya. Iya ya, Mak, iya. Lah iya. Iki awake dhewe sowan mapan ana ing Srampang Maja Nampu ora ijen, ora ijen. Ah. Kepara ana pemeriyae sing siap menghibur pada pagelaran malam hari ini sapa? Ora ana liya ya kuwi kadange awake dhewe ngono ah Kang Mijil saka Bojonegoro dan sekitarnya. Lah iya. Mas Komet dan Mas Dodok. Lah iya. Siap menghibur para warga masyarakat. Nah, iki WA aku Mas Dodok naik minta perahu layar. Wah iya. Ditumpake praon karo ben cepet munggah yang panggung. Ayo irama seger. Yo perahu layar. Monggo Mas Komet, Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ya yuk perahu layar. Ya. Sekali lagi Mas Arya.
ayo. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Komet, Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih. Mas Akbar nggih. Nggih. Masyaallah, Mas Akbar nembe sepindah panggil jenengan kok rasane kok pun dangu tepang jenengan. Ngoten nggih. Nggih, wajah jenengan lho mirip banget kali wajah kula, ya Allah. Yo. Mirip bapane. Kebagusane padha lho Mas. Lah wong irungmu lemblesek kok sok. Blesek piye iki ki yo biyen tau mancung kok blesek piye. Mas Akbar nggih. Luar biasa. Injih nembes pindah niki panggih. Alhamdulillah. Pripun jenengan pawartosipun? Pangestunipun tansah ginanjar kesehatan Mas Dodo. Alhamdulillah seneng sangat panggih panjenengan. Niki teng desa pundi? Wonten dusun Serampang Mojo Desa Nampu. Luar biasa. Dusun Serampang Mojo Desa Nampu istimewa senajan wau sonten grimis penonton boten beranjak dari tempat duduknya tetep setia tuhu teng mriki luar biasa lagi teko deke wis di apa jenenge papak karo udan grimis iki nandakaken berkah barokah berkah rezeki nggih jenengan pripun keluarga lak nggih sehat to nggih alhamdulillah tansah sehat sedoyo Mas Dodo wau dugi mriki jam pinten udakara jam setengah 8 kula setengah 8 sami kula jam 9 oh alhamdulillah saged dugi mriki niku kula seneng sangat seneng nggih apa nenten wayangan ringgitan dalange jenengan wah jantenan jenengan ini teng daerah Bojonegoro sampun kuncoro sampun tenar teng mriki kok napa nggih ta Mas kowe nyapot to jual jawil kok aku meteng piye eh dalange lho omong ana nak kowe karo aku ngono lho to lah kowe karepmu piye ya mate kowe omong sedilu kok terus ganti aku lah kok jual jawil wong lho gak sopan to Mas ngono kok ya permisi jawil lan trocos ae ya nyuwun sewu to piye kan ya penak ngono lho kowe karo aku ki ning kene nggawa sporter sapa lho iki sasili halo lho iki lho saya gedhi plek aku to ya kowe to ala nek guyu apik kene nek gajeng iki apik aku seneng lah sing mau karno piye ya gantian ya gantian ndang ngomong ngono gantian ngono Mas anu Raden Raden sapa iso kok Raden barang lho Mas napa? Akbar pripun pawartosipun ra nggih sae to nggih Mas Masih tak sibuk. Sibuk piye wong penake omongan kok iso sibuk piye to? Ah Mas Akbar nggih. Nggih. Alhamdulillah niki rejo sanget teng mriki nggih. Alhamdulillah. Derek seneng napa mle niki adicarane napa? Pernikahan luar biasa. Luar biasa dalu punika teng Serampang Mojokerto. Kok iso Mojokerto iki lho piye? Serampang Putih niki Mas. Anu niki Mas, Mas. Masih piye ta iki? Niki tenggene Serampang Mojo dalemipun Bapak Sumarwah leres saha Bu Suyati. Nggih. Nggih menika temanten kekalih Mas Anjar kalih Mbak Puji nggih Mas nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah. Ingkang baku donga mugi-mugi temanten kekalih pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih. Mas Dodok wau sampun maem nggih. Alhamdulillah sampun menika pasugatane luar biasa Banyumili. Amin. Sekule wah wonten mine wonten iwak-iwak pitik dicok kok cemubrul dhewe. Enak. Napa meleh kopine niku istimewa? Istimewa. Kopi badhe kula wah legek ngoten. Wih. Pahite ra.
aku gaber-gaber mate jero. Tapi ra apa-apa kleruku, Pak. Anu, Mas. Nggih. Kula mari di kula pesen to, pahit napa manis? Kula ngomong pahit ngono. Lah, akhire ra dikai gula. Nggih. Ya gaber-gaber. Tapi ra masalah, sementing temen iki kan seneng to. Seneng. Seneng nderek ringgitan jenengan nyambung tali silaturahmi warga masyarakat Serampang. Leres kathah dulur niku insyaallah kathah rezeki. Nggih. Saliman, Mas. Ndawakno umure awake dhewe. Amin. Napa oleh? Pun. Iki nyapa to kok cuman. Nyapa to, Mas? Ana ape nanggap elektron, Mas? Ah nesu nek iki nesu kowe. Ora nesu piye? Omongan mbek kono penak ora kaprah mbek aku kok sok. Lah sing mbok karepno piye? Kowe iki aja mure. Mas nyun sewu lho Mas. Kulo iki tepi-tepi saking Bojonegoro mbok gantos, mbok gantosan. Lah piye karepe piye? Karepmu piye wis? Mate nek kula omongi paling gak njenengan ki ngegongi lah. Oh, ngoten e. Omongan mbek kowe iki angin tenan kok. Kok angel piye to kok sok? Maksudnya digongi sing penak ngono. Nggih lho. Ya ya. Digongi nggih Mas Dodok nggih. Niki rak wujud kabule mantenan. Nggih. Nderek dedonga kaliyan Mas Nganten, Mbak Nganten mugi wong. Mugi-mugi dados keluarga ingkang gong. Gong. Sakinah mawaddah warahmah. Gong. Enggal enggal dipun paringi gong. Engkang dalu menika sampun gong. Telek telek. Lah lah kok nesu ku lho. Kowe iki munggah pisan rene kok nesu nyapa to? Delok to nek nesu apik lho kowe mripatmu klumpuk kaya nyuluh kodhok lho kowe delok to. Senter ye. Lah karepmu piye kok wangel to kowe iki? Mesti wong telu kaya kaya wis akrab dadi sahur manuk ngono lho, Dok. Oh, iya iya lek ngono paham. Goblok. Lah aku kan gak kamu kasih tahu makanya gua gak paham. Cangkeme kowe Tegalan bahasa Indonesia. Tegalam nggo ngejiki kowe iki kok ya ya. Nggih, paling tidak kan ikut berdoa malam hari ini. Berukoh. Mudah-mudahan ku gerukoh. Penganten diberikan keluarga bahagia. Ku gerukoh. Sempat diberikan ku gerukoh. Sehingga dapat menjadi ku gerukoh. Kok menjadi kok ta to? Piye to? Piye to? Sampeyan ngomong ambek Mas Dalang. Piye omong piye? Aku tak mlebune. Isin aku. Lho, ngene iki lho wong kok nesu mbok yo eling dawuh para-para pini sepuh. Para-para yayi. Innallaha ma'as sabirin. Artinya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Hei, suam berbeledek lho kok. Dalil cakak, apa dalil cekao sih Mas? Sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja gampang nesu-nesu. Heeh. Gua mau ndak cepet tua. Samuri gitu. Samuri sapa? Samsudin Samuri. Aku mau kon piye saiki wis tak ora ngon piye-piye. Omong dhewe kene aku ora kudu omong. Ora omong tenan kowe. Gak. Anu Pak anu sing gadah temel. Oh, Pak Marwah to. Pak Marwah nyuwun sewu, dagelan sing nyambut damel namung setunggal. Yeah. Sing setunggale bisu. Mangke mboten sah dipetani napa-napa. Lah tapi wis teko kene paling gak ya 250 to. Iya, Pra. Lah kowe pengen njaluk 250 ya mergawe dhisik, obah dhisik, kembas sik. Obah ke omongke nyatane ya ora mbok sauri yo. Ya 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 tak sauri. Wis kene, Tang. Angel nyurteni cah iki. Angel. Bocah anger laire Jemah Kliwon yo ngene iki. Nggih, rumaos kula kok angel lho. Ladenane iki rumangsaku kok selalu menuntut sing tinggi ngono lho. Nggih. Heeh. Awak dhewe sopan ditimbali ning kene iki durung wis seneng ya, Mas. Nggih, leres Mas Akbar jenengan ngentikane. Aku seneng iso petuk sampean. Sami. Sampean yo seneng petuk aku. Leres napa male tenggene Bapak Marwah. Nggih. Niki wujude pas seduluran. Nggih. Golek dulur sing akeh insyaallah jembarno rezekine. Nggih. Ngoten lho, nggih Mas Akbar nggih. Nggih. Warga Mas masyarakat mriki luar biasa antusias apresiasi dateng kula nggih to. Nggih leres Pak Akbar. Panjen pengkhianat kabeh dadi kowe mbek dalange padha wae. Padha piye to? Lah kene lek ngene kok ya omong e. Sing mau karepno kowe omong. Meneng. Ya ya ya. Sampeyan meneng? Sampeyan meneng? Ya. Ya kowe. Aku ya meneng. Lho lho. Kok iso padha-padha menenge. Lah sing tanggapan sapa kok iki? Heeh. Lah monggo lho, Dok. Ya maksudnya kan arek lara mati nek. Lah wis rasa nganggo ngono banter lho, Dok. Heeh. Jen.
Kontrae utake sing dedel urung dikakno wis omong ae. Kuwi dikakno se. Wis ana tulisane on aku anger ngekakno ngene iki bismillahirrahmanirrahim. Wis yo. Maten yo innalillahi. Kusuk kok e. Iya pancen kowe wong kusuk kok. Wong kusuk. Ya sing mau karno tak turuti dina iki. Karmu pengen piye? Ora pengen. Aku menang dalang menang kowe sing ngomong. Oke, monggo aku persilakan untuk kamu. Jadi dek guyu ini apa tuh? Nanti lo dah gelar nak doyo pen. Iki orang guyu seneng kok modelnya kok. Apa tuh? Gilo kita roh aku. Sampai roh aku ipodo ngocol yang ilo. Yo rapat ini kono kok nek dah gelar nak kau yo bokong tok. Bokong piye tau wong kene wujud menungso yo. Alah lagi lo bokong. Bokong piye? Iki pipi. Wong yo normal lho, kabeh yo komplit. Ora iso. Ora iso piye to? Oh normal lho, para yoga-yoga nom-nom ganteng-ganteng. Mas Akbar kula nggih normal to kados ora. Oh nggih. Lho normal. Normal apa kurang teliti berarti? Kok iso kurang teliti? Wong iki umume ya, sirah, ya, gulu, ya, awak bangkean sikil. Iya to. Lah iki bar sirah kok bablas langsung awak gulumu lho ndi? Iki apa iki? Lho, gulu to? Gulu. Oh, tak kira guru pingget ngono tok. Pingget iki mbok kira pupune bayi kok pingget ki omonganmu kok e. Niki nyuwun sewu, pepatah mengatakan nggih, tak kenal maka tak sayang. Leres. Menawi piyayi mriki masyarakat mriki dereng tepang kalih kula. Nggih. Nyuwun sewu, kula tak nderek tetepangan rumiyin. Nggih, salam-salam riyin. Injih. Bapak Ibu sedaya masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nyuwun sewu Bapak Ibu, mbak-mbaknya yang di sana, ibu-ibu yang di sana, cantik-cantik semua. Edo. Iya ta wedok kok. Perkenalkan nama saya nggih menika Cak Dodok, kula mijil saking Bojonegoro. Nami asli kula nggih menika Aliando Alkantara. Wis. Potongane kaya bajangan. Aliando. Aliando ki anake Cina, duwe seleb telu paling gak. Oh, potongane aku kurang sinopi anu sih toh aku ngomong Aliando buwe ngomong weh ya wajar kok apa gila ngono kok eh kula mijil saking tlatah kali tidu Bojonegoro Bapak Ibu menawi jenengan nate tindak dateng mereka dari ngertos Pak Lurah kali tidu gini menikah kula rakyate gini bu gini siapa Lurah ketiba leh kula rakyate oh rakyate kula sing ngeterke surat surat nikah surat undangan gini kula alias ketiba wong ki mbok apa enake ya apa enake piye wong aku ya apa enake mama papa gua juga bilangin gua kayak Aliando piye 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 mama papa rupane kaya ndut ta dek wong ki mama papa ndelok praenane to ha aku kurang ganteng piye to lah kowe lho sapa nyapa wis padha kenal wis kenal jenenge sapa wong kok kepedean kakoki nyuwun sewu bapak ibu ingkang teng ngajeng pun tepang kali mas niki dereng krungu jitokmu kowe anu sing kono gak patek pro to sing pro sing ndi oh ibu-ibu mereka apal kabeh nak nyuwun sewu ibu-ibu mun tepang kali mas niki napa dereng lho krungu irungmu kowe kurangnya sing kenal kok kepedean sing kene ya rapat teh bro lah sing pro sing di yoga yoga hafal kabeh karo yoga yoga sapal kowe piye to nyuwun sewu kadang-kadang sedaya yoga mriki sampun tepang kali mas niki napa dereng lu wis danggo senar kendhat lho kowe ora nek sing kenal kowe sik to cangkeme nyapa mosok belas mah belas lha ya wis cedha ya hei cedha piye anu nek Mas Komet anu ndak kenal nek Jito kenal kenal Jito wis bongkok aja gweting lho sing ngendang lho sing sentimen karo kowe sing ngendang jane apa ra tak tokno lho kae sakno aku aku ngomong to nek golek sisian ki sing ra ndok enom golek sing wis ape semaput lah sing gelem 200 ya kuwi kok omonganmu kowe mau lo dirasani ibu-ibu teng mriku piye dagelane sing putih sing kuning selemu kok kaya dagelan kok kene ya kaya Abakirun nah aku tindo kaya Abakirun masyaallah kowe yo tindo lo mas aku yo yo sing cilik nek kaya anu sijine kuwi ya kaya sapa kaya kirek kok tak dilat kok nesu wong nesunan iki apa lo mas e ya kowe tak tepang dhewe kana lo nggih kenalan tak kenal maka tak sampluk sayang kok sayang kok sampluk sayang ayo dang bismillahirrahmanirrahim
bocah sak upil lurung suara gawedhi. Gandem-gandem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Marwah napa nanggap pengajian, Pak Mas? Nggih, pengajian. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wek karo. Karo karo wek sapa? Wek Darmaji. Kata-katamu lu gak bener. Mosok gak bener ta? Iya. Sing bener as-salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walah gek nek anbiya'e ya. Anbiya'e mengko pari. Anbiya. Aja sini-sini meh sing bener. Tomet. Sing bener. Tomet. Iya iya. Sampene kaya nongkoni lo. Amma badu. Hei, piye kowe? Kaget aku. Iso amma badu. Katane iki lho Mas, apa timbang keliru kok. Kok iso majumuk gurine tok amma badu iki piye to? Kok langsung doalah to. Ayo diteruske. Derek tetep pengen. Tetep pengen opo? Derek tetepungan. Nah. Kula Komet Bapak Ibu. Kula micil nggih saking Bojonegoro. Derek donga dumateng nganten kekali nggih menika Mas lanang kalian Pak Wito. Aduh aduh. Halo menika kang. Aduh. Kowe iki lho ngerti tenan apa ora? Nggih. Sing dadi nganteni sapa? Wong ditekakne adoh-adoh kok ora ngerti. Lah nggih kudune kowe iki gapyak semanak srawung kali piyayi mriki. Lah kok malah ora ngerti? Sampeyan ngerti to, Mas? Ya ngerti to nganten kakung Mas Anjar sing estri Mbak Puji. Lah ngono kok takon? Duh. Wong aku wong ora ngerti takoni. Duh. Aku ngendari. Lah kok nek sebagai kanca pasanganku, duetku yo ngomong se ngantene Mas iki. Aku wis omong. Ndi? Lah karo Mas iki Mas Akbar wau. Lah aku yo ora ngerti kok. Oh iya nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih nggih nggih. Niki trek ku pengen nduk budeg. Budeg ora patek cek. Aku yo doyan kuwi gudeg. Lho, budeg kok gudeg iki ku pengen panganan wae lho kowe iki kok. Ayo terus ne. Nderek tutung mugi-mugi pundi ta ngantene? Oh nika nggih. Oh nggih nggih. Sing dalu Mbak, Mbak nganten. Nika gudung putih lah. Nika mudah-mudahan bahagia, Mbak. Ki Mbah wedok iki. Ki Mbah dok lho kuwi. Wah, mripate tarkum gitu iki. Trakum tarkum. Tarkum iki. Nggih. Wong kae mbahe kok iki. Nggih. Mudah-mudahan cepat diberikan momongan utawi putra karena anak itu adalah penguat rumah tangga supaya hubungan dalam rumah tangga niku semakin kuat. Allahumma amin. Nang anak sing nuturi dalange ampun percaya. Ampun percaya piye lho dalange disepuh. Sampeyan umpama ndongakno nganten piye to? Ya mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Uripe tansah mulya. Ya. Enggal enggal gadah putra aja lali marang agama insyaallah uripe bakal tumata. Nah ya umpama kok triki amri rumah tangga kuwi ben ora gampang tukar padu nek awakmu. Oh, simpel Mas. Ya. Nuwun sewu. Niki kaget temanten kakak siti ae sing ringkes wae ringkes mawon wonten tiga. Nah kersane rumah tangga niku tetep adem ayam tentrem wonten tiga. Satu ingkang nomor setunggal menika temanten nek wis dadi omah-omah niku aja rebutan bener ning kudu rebutan salah. Nah iki apik iki nasihat gitu Mas ya. Leres dadi nek wis rebutan salah ora ngarah sing nganten tukaran misale sepurane dhek aku sing salah aku Mas ora aku yo dhek sepurane tenan yo aku lho Mas wis takun dah tak bocok. Aku lho nganten kok pe baca bacaan lho nek ngoten kan mboten ngarah tukaran nggih Mas. Leres Mas niku yang pertama. Yang kedua nyuwun sewu lho kene gak awakmu ora tak omongi ngono lho. Sing kedua kudu iso basa krama sing apik. Oh, kuwi penting ya, Mas. Gitu Mas. Leres. Ora ngarah jenenge tukar. Nyuwun sewu Kang Mas, kula badhe padon kali panjenengan. Lho, ya apik tukarane ya kaya toprak mendhi. Iya to. Piye nek kethok toprak piye? Lah ya, ya ngono ki malah. Nyuwun sewu Kakang, kula badhe tukaran kali panjenengan kok bilih panjenengan kersa badhe kula jak tukaran kula nyuwun sewu. Sangkem. Ngono modele. Iya. Nah, yang ketiga nih terakhir yang penting tuh yang nomor tiga. Apa itu Mas Dodo? Teman berdua harus selalu romantis. Oh, harus punya pang
panggilan sayang. Contone, aja kalah nyuwun sewu, aja kalah kalih wong-wong jaman saiki, canom-nom jono. Nyuwun sewu, tiyang ngen kula, bakul es tebu lho, nek nyeluk anu bojone ki ayah. Sing wedok ya. Bakul es tebu. Es tebu ayah. Papi, mami. Lho, beda nek mbek aku karo bojoku. Pripun? Nek kula kan riyen nate mondok to. Nggih, nggih. Mas. Nek kula nyeluk anu apa? Bojo kula nyeluk kula niku Abi. Oh, mondok. Kulhu Allahu Ahad ora apal kok mondok. Ora apal piye to, Mas? Apal ya apal ya menawa bojo kula nyeluk kula Abi. Nggih. Aku nyeluk bojo kula. Kula nyanyene, Mas. Pripun? Tok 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 assalamualaikum. Bojoku tak celuk. Umi, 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 Umi. Kowe ngomongnya wong cah tak wapuk tenan iki. Aku terus bayangno bojomu. Lah nyapa? Dasteran jebol kabeh kayak nyanyi. Umi. Umi kira dirubung laler. Potongane. Lho kan keluarga di dalam rumah ana wong sing ngerti. Tapi tenan aku kadang-kadang iri karo awakmu. Iya tau. Ya aku ki bendina mulai nah aku kan bahagia piye lho. Mulai dari awal e maratuaku ora patek setuju karo aku. Lah nyapa terus setuju? Piye to? Ora patek srek karo awakmu. Iya ngono kae lho. Lah kenapa? Aku jadi kurang sugih. Padahal kowe ngerti dhewe. Iya. Melarat. Lho, lho to. Lah ya bener. Ya bener to. Lah gitu Mas, nggih. Kurang sugih ki yo melarat kuwi. Tapi kan niatku tetep sugih to. Oh iya. Aku kalau kurang saithik wis meh sugih. Tenan. Sugih kok ngerti kurang saithik lho kok iki. Dilungkas ya tak jamin. Jamin sugih ya? Yo embu. Kok iso apa kuwi? Ngono kuwi. Lah nyapa? Nganten pertama dadi masalah. Lah masalah piye? Bojoku kae kan kulino turu karo ponakane. Iya. Yeah. Malam pertama iki wayahe kowe ngerti dhewe to, malam pertama iki kanggone nganten wong loro. Iya ta. Lah kok ponakane melok. Turu sak kamar. Iya. Yeah. Mbane melok turu sak kamar. Piye iki aku nek enek perlu aku ngono. Lah terus. Ya wis tak anteni ya jam 10 bering cek meliling ya. Ciris gerae kok ora kaprah sumuk karepe. Iya. Yeah. Tiba mbane iki. Bae iki. Wong tuwek kok renteng turu-turu ya ya. Ora pengertian belas. Ya wis, kok paling gak tengah rolas dan aku setengah rolas mendik-mendik. Lah kok yurung turu. Moro tuwa. Iya, aku gak betah. Mbah, mboten sare to, Mbah. Aku pengen roh polamu le jeneng. Piye to ki aku ngono. Kok tak pidio aku. Nganten kadangi wong tuwa kuwi mbalek nang. Wis nganten pertama. Anu hari nek gak salah wis ana nak rong wulan. Aku karo maratoken mambu mutin teke. Iya, yeah, yeah. Aku dijak Zaroh Wali. Weh. Jam 3 sore kae perjalanan sing ngintiri aku. Mandek le asar sik. Aku ya tak pacono alim-alim ngono kae. Iya to ben disenengi wong tuwa. Oke nang musala. Adone le. Kowe kok nganten karo maratuamu? Iya, aku mak pelas ngono. Lho, iya. Ngarepe moro tua wis tak wanek-wanek no ben ketok alim iya tak akhirnya tak ada nih oh iya dan tenang iya tuh keliru kabeh malah kelirunya piye oh saking dredeku tuh Allah wabar Allah wabar iya aku tak lirik moro tua yuk bangga karepe wah mantuku wis iso adan iya Allah wabar Allah wabar bangga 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 Shadu ala ila illallah wa akbar. Duh, lho piye ta le? Aku ya ampun aku ngono. Kowe dilarang marang tuwa? Iya. Jane marang tuwa aja kon loroi. Ya nyapa? Tutuk ndasmu ae. Lho wong adan nang bulet ki lho nyapa lho. Lah saking ndredeke ya. Ndredeg tapi kan ya aja kleru kowe. Niki iki alhamdulillah dede ya delok padha seneng delok wayang. Iki sing sumpit bibit bibitane sumpit iso neruske budaya ya cah cilik-cilik. Betul. Heeh. Piye le, Nduk? Wis ngantuk durung? Ngene, ben sampean gak ngantuk aku njaluk suaramu oleh apa ora? Heh? Njaluk suaramu. Kuwi lagi rene pisan nek njaluk iki lho. Lho maksude njaluk ki mek swarane, swarane ki muni ngono lho. Heeh. Coba nek Om ngomong he, kabeh jawab, "Bu, saged?" Kau nek iso suarane buanter kompak untuk duit 50.000.
komet sing maringi ya. Sing gawe acara kowe kok sing bangkrut aku lho. Met sedekah. Piye? Sedekah kuwi iso kanggo tolak balak. Wong ki nek maringi sedekah rezekimu tambah lancar kados miline banyu dibadok dhewe ae ra enak. Kok geger wis sedekah he. Ayo men ra ngantuk mesane ketul. Ya betul. Sing banter ya le nek he. Awakmu anak-anak kok aku tak golek liyane. Oh ngono. Iya. Nek he kalian jawab bu ngono ya. He. Sekali lagi kurang keras kurang kompak. Ayo sekali lagi. He. He he he. Hei, I love you. Tuh potongan ngono mbok gua teko Madiun. Iki jenenge. Ha terima. He, kono nyaru. Oh ya iso. Lah koyo apa iso, jajal? Coba anak-anak ya yang lebih kompak daripada tak dede, nggih. Kalau saya bilang he, semuanya langsung kompak. Hu gitu ya. Eh yang kompak. He. Ay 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 ay. Masamu gampang. Didik bocah cilik mbok kira gampang. Mau piye to kowe nek ngene iki? Ilmu lho. Potong anemu koyo ciduk jeding koke. Minggir. Oh, lha apa iya lho. Wong bocah ki lah gampang le. Iya ya. Bocah ki nek dididik kok cilik apik, supaya gede dadi apik. Heeh. Ngono. Tanggaku ki dididik apik kuliah lho kok maling. Berarti kebleset. Bleset kok terus. Sing lagi adik-adik ya. Hey. Kali adik-adik yang keras ya, coba. Hei. Lah ngono. Babar ketipuk, babar. Ya ta nyauri ta. Nyauri ndi ora enek sing nyauri napa. Lah iya ora. Ini lho masih gagah mundur. Hei. Walah nganggo ngene to. Lah nganggo ngono. Lah iya. Ayo ndang, ayo. Hei. Ayo. Cari jene diwarai sapa ta ya? Diwarai sapa wong bocah ya lagek cedhok saiki to, Mas. Le tulung lah le ya. Lagek iki lho arek deklan melas lagek iki. Aku isin mbek sing digawe le, jajal. Muni sepeh ya. Coba. He. Kula cangkeme. Lah layak kene kok langsung sep menang. Lah mbok ngenekno. Lah nyapa? Lah iki akhire ora nyauri ta mbok. Kene iki maksude apa? Mbok kan meneng. Sing kon meneng sapa? Lho aja nyauri ngono. Eh, sudan tanganmu lho ngene. Ini mendidik anak-anak, melatih untuk latihan sikat gigi. Ben jebol telae. Arek ngene. Sikat gigi ngene lho, goblok. Nek kayak ngene kok ngene. Keresetan aku ora nesu piye. Bocah kok nesu. Wong bate panganan he kok gak dinjuk. Wes aku gak ngomong jajal wes. Jajal, heeh, dites. Nggih. Masamu didik bocah e poga angel. Coba semuanya. He. Nah, ora enek. Ora enek sing gelem. Mas Dodok adep kono lho padahal. Acara aku madep rene lho. Nah. Coba kali ini. Roma iki Roma. Saya minta suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Yeah. Hi. Subhanallah. Eh, coba paling gak seneng suara Roma. Gak seneng. Suara liyane. Ayo coba ya. Nanti kalau saya bilang hi, ya ta. Ya, suarane karwo. Karwo ndasmu. Sapa kuwi? Jarwo. Ya, sapa le, Dok? Jarwo. Ya aku. Karwo kancane sing lemu kae jenenge sapa? Sapa? Lah ya sapa? Lho, sing ra sapa? Nanti aku takok kowe lho, Dok. Lah ya nek jarwo sing lemu kae sapa? Mbah. Sing Yo, Bu. Sapa kuwi? Lah sing ra sapa? Kene takok kono kok kono, malah takok, Mas. sing bringos ya kuwi jarwo. Iya, lha ya. Sing gudi kuwi sapa? Sing roh sapa? Aku gak roh. Piye to ki? Kok ketang aku. Enek jarwo ki enek sapa? Ngro. Iya, enek sapa-sapa. Sapa? Coba ya. Nah. Coba semuanya. Dijawab. Pak Haji mohon maaf nih Pak Haji, gimana Jarwo? Gak nyauri. Angel tau didik bucah ki angel bener toh. Hei aku ramarai lho.
Ah, ora. Lah bocah kok mbak apusi. Lah aku ya ora dijawab kok. Pancen bocah iki penting, Mas. Mula ndongake karan Mas Nganten, Mbak Nganten, karena anak sekali lagi itu adalah penguat dalam rumah tangga. Betul. Ning nak wis dadi putra-putra ngeten iki, Le, gak boleh wani karo ibu. Wong tua terutama ibu. Leres napa ngendikanipun Pak Mas Akbar iso wae. Nggih, pancen penting seorang ibu karena memang obat aya. Jenenge ibu ki mengandung ya to. Iya nek lagune jaman kae. Lagune piye? Minta musiknya Mas. Deng tang tang deng deng ala Timur Tengah. Oh. Iya ora? Tang tang deng deng tang Kadro Kadro. Kadro Kadro Timur Tengah. Terbang terbang terbang. Terbangan terbangan tang. Kuwi Mas cocok. Nek Timur Tengah iki. Musik Timur Tengah. Tangane ngene. Oh. Tangane ngene. Enak enak cirine. Iya no. Oh iya iya. Ngene. Dadi wong kok datang kena alah kaya penyanyi Timur Tengah kae. Oh wis ketenger ya. Iya ketara. Saka tangane sing ngerti umbahno ngene iki. Mrene kae lagune berbau-bau religi. Oh iya to. Alah kae ketara gerakane tangan kan mrene Timur Tengah kae. Ngono. Dadi wong ki ngerti. Mas Joko dodan kono umpama kok sone rapati krungu kono lah. Kuwi cerewet men ta yu. Mungkin. Ya kowe sing ra bener. Ra bener piye ta? Ngecupur sing nyanyine lho kapan. Lho iki kaya pengertian dirimu. Lah ngene terus malah kaya wong stroke lho kowe, ngenang ngene terus. Iya iya iya. Ayo ntar. Ayo Mas. Hey. Yo. Ya salam, ya salam. Ibu. Mas. Hey. Engkaulah manusia yang mulia. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung melahirkan lagi ora tahu ibu kok mengandung melahirkan melendi menteri-menteri apane kok. Lah nyatane ya blentah. Ibu itu tanggung jawabnya besar, Mas. Ah, ya bapak sing besar. Ora iso nyuwun sewu, kula nek mirsani ibu-ibu teng mriku seneng sangat kula. Betul. Kula seneng bapak-bapak lho. Ora iso nonton wayang tertib sekali. Lho ngene iki gelar terpal apa-apa kuwi. Lho kuwi tuman bapak-bapak mencak-mencak. Ya ora ya tertib, padha wae. Lho, tapi tetep dino iki apik ibu-ibu, Mas. Apik bapak-bapak, kowe aja ngono lho, kepala rumah tanggai bapak-bapak. Ya bab kepala rumah tangga. Iya. Saiki lho, kowe iso teko kene iso kita bagus nek gak gara-gara ibu-ibu apa iso? Lho, apa? Sing nyetrikano tambimu sapa? Lho, laundry blok. Laundry, oh duwe enek butuhan rapat enek. Oh, kemaki. Kemantos, mentos tenang kok kita. Laundry aku. Sik nyuwun sewu. Kowe nyuwun sewu tangi turu gledak. Gledak. Sing nyiapno kopi sapa? Nek ibu. Aku gawe dhewe. Badokan kopi banyu cetekno cetek kayak wedi ya ta pasir kok wedi gula pasir gula pasir terus kayak bubuk ya dadinya apa ngenteni ibu-ibu lah kene pas gawe kopi dan nek sing masalah makananmu setiap hari sing maringi gawe panganan sapa nek ibu-ibu sah melarat ora pengalaman melarat piye lah aku panganan bendine deliver order kok apa-apa piye mangan diteri iki lho to apa jenenge deliver order piye-piye deliver order cangkem desa kok sing diteri wi lho delivery order lah wi delivery order duper kuwi delivery order heeh ngapa ibu-ibu sik nyuwun sewu nyuwun sewu terus sampean delok bapak-bapak jam 1 jam 2 awan nyapa kuwi ning jero warung pesen kopi sak gelas lho ngantek setengah dino lho lah terus hubungane apa dadi kongkon nyetro ngaji anake iku lho mesti ra ketangkep gelem lho kowe ra ngerti kopi kurang teh mula ngopimu dolanmu sing ado maksude piye kuwi jenenge wong sing srawung iki ngono kuwi kok iso srawung rungokno jenenge kuwi ngopi termasuk jenenge wedang iki ngawe kadang iso jagong wong lanang iki butuh jagong dadi ora kok karepe dhewe mergawe dhewe wedang dileng neng lepek iki ndeleke neng epek kowe tuman wong ngombe kopi kok disunggi penting blok kok ibu-ibu ya bapak-bapak ya penting wis bener dhewe kowe wis bener no saiki kowe tak takoki saiki tak jawab oke kowe saiki manggon endi nang panggung iya panggung iki panggung nempel endi karpet lho piye to pak anu mas kok uwal lho lha iya karpet nempel endi entrak lho entrak nempel apa wesi lho iya kok gak nek mesin nempel apa dicokot karpet
Wesi ku nemplek ning apa? Iso lemah. Iso yo. Pinter bocah ki lho kowe timbang. Lah pinter yo karo kene rasa karo aku. Aja. Sing cek seger yo kowe kok. Apa tahun dilat kowe kok seger. Nemplek lemah. Lemah sing gedhe dhewe ki jeneng apa? Sing bunder kowe. Bumi. Bumi ki wedok ora nek sing jenenge pakmi. Bosok kowe. Tetep penting ibu-ibu. Bumi dinggo gawe omah. Tidak isa medina bumi wedok enek apa nih enek sumber daya alam minyak bumi carane njupuk diburno sing duwe bur wong lanang monggo ibu-ibu aja ngebur piyambak stempet iso korat karet lho wong iki mikir ora kok ape ngomong apa nih apa-apa saiki nyuwun sewu sing meteng sangang ulan 10 tahun. Eh, 10 dino. 10 dino. Nyakit kok. 10 dino. Niku ibu-ibu, Mas. Iya, duwe anak ibu-ibu. Lah iya iya lah sing setor material sapa? Kok ijagaket ibu-ibu ae? Apa plendi ngono dhewe? Ya ora iso. Kuwi nek gak aku oyong-oyong ya ora iso. Ya ora. Ora. Suwe aku wis. Ngamuk. Timbang duduran mbek kowe alok nyeluk sindene kuwi. Moh, moh. Moh piye? Apa? Iki Mas Akbar nggo sinden ayu-ayu. Lah. Bintang artise. Ah. Bintang tamune saking pundi Mas menika? Napa? Bintang tamune sindene saking pundi? Kediri. Kediri sampun kondang kaloka. Ah. Kowe mesti roh penyanyi sinden iki. Roh, roh. Ngerti. Ngerti sinden kene gak geblak-geblak cetakok. Wah, blak iki bejane sapa? Ya siarno sing apik no. Lah, wila. Niki pas anu Mas. Heeh. Niki kula mbeta rencang niki riyen bekase MC Orkes. Oh, mbeta rencang. Niki okay. Mas Komet niku riyen bekase MC Orkes. Gae. Orkes. Lho wis to kowe tak umbul. Nggih, Mas. Lho. Oh, nggih. Riyen tapi arang payu, Mas. Ora apa-apa. Niki MC napa mon saged? Dibuktene nggih. Contone ya. Oke. Okay. Dibuktene. Ayo nyelok sindene. Niken Salindri sindene. Bintang tamune Niken Salindri. Celuk, yo. Celuk, yo. Yo. Siaran iya toh kayak orkes-orkes ini lho baik saudaraku jadi tak turun geblak-geblak ya kita malam yang sangat luar biasa tuh pak gitu just. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia iya artis yang sudah tidak asing untuk ada semuanya ada siapa dia Mas asli dari asli asli apane nek ngono kuwi jenenge MC-ne guyune kedawan MC iki sementing kata-katane guyune iki sithik wae kaken sithik wae wong wis paham ngono lho aja dawa-dawa baik saudaraku tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia ada siapa dia artis yang satu ini sudah tidak asing buat anda semuanya. Dewi, Pak Marwah nanggap wong abah apa bapan tok. Cere mau kaken. Lah ngono kuwi kesithikan to, Mas. Ya, aja sithik-sithik dina to, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan. Ya, gila. Angel jelasan iki Mas. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis berparas cantik Indonesia. Mak gedan nyenggol tenan. Siar dhewe. Lah lah nyaro ngono wis kowe emek kok. Artis cantik berkepala naga. Kok kepala naga ini berdasmu tapi MC saya ini agak lebay. Oh. Masa mau sirah kok bedok kayak gayor gong. Anu Mas, lo jelas sih. Tadi ben penasaran. Mana lo? Pemirsa yang jauh biar lu siapa ta? Artis sok dasi nogo lo. Ya ya ya. Artis cantik berkepala naga bersisi ula. Dan nalika semana? Nalika semana? Zaman dahulu. Zaman dahulu pernah menghibur bersama New Papa. Pala. Palapa. Oh kak ki, papala. Oh papala. Palapa lah sing wis piye. Ya. Ki sing ngarang-ngarang tanggapan. Yo, ada dia cang ni. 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 Ni nak niku. Kok nani nani. Penekanan. Oh ngono. Ni.
Niken Salendri. Yo. Hei le, nangkap dhewe. Guyu nganti mripate ilang lho. Lah terus bocah sipit kok. Bocah sipit, sipit ta? Iya kok mripate ilang. Sipit kae mumi Cina, lha iki kok ireng. Gak guyon ya le ya. Alah gantenge. Pakmu le, ndara pakmu le. Oh, hei, kok. Ndara pakmu. Ganteng tapi kok. Kon go arep pakmu. Terus nak guyu enek langsung pipine dekok kabeh. Eh, monggo diajeng ayu. Yuk, Niken Salendri. Tolong tata, yuk. Tolong. Hoi. Cocok ya karo sampean. Kita gole-golein lo sampean. Iya. Assalamualaikum mas. Waalaikumsalam. Sugeng dalu mas Dalan. Wilujeng dalu Dik Sinden. Alhamdulillah, pripun kabare mas? Alhamdulillah saya sehat. Alhamdulillah. Sampean kabare? Alhamdulillah pangestune. Sehat selalu. Ini disapa dulu ada mas Toto. Oh nggih nggih nggih. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Om Toto. Lama gak ketemu. Lama gak kita ketemu iya, ya. Kabarnya gimana sekarang? Kabarnya baik-baik aja. Oh, biar iya. Makin cantik sampean. Aduh, sampean juga makin ganteng. Cium dulu dong. Oh, Pak Marwah matur nuwun. Ya ampun, gimana kok semakin gendut ini pasti makannya banyak ya? Tapi sama mama sih aku dibuatkan dedek terus. Oh iya, sapi. Ya. Maksudnya itu bubur itu loh, bubur. Oh, bubur. Iya. Gitu. Iya, alhamdulillah. Imut. Sedisen sih, cipika-cipiki. Aduh. Pak Marwah. Ya, Mas Akbar mau, Mas? Oh, mau. Iya. Ah, wis ora roh vitamin aku. Ini. Ya ampun Om Komet. Halo Dede. Well, napa? Tuh. Kimse. Lah piye ta mangan cedhak kok. Anu pripun? Pawartosipun rak nggih. Mana. Tamana nyapa katut to. Dek Niken tadi iya, sampai sini jam berapa aku sih? Aku tadi kesini jam 8 sampai sini. Kehujanan enggak tadi? Oh, aku hujan tadi kehujanan agak gerimis ya tadi. Ini ya. Masih ada airnya. Oh, iya, sampai juga kelihatan aduh. Iya, maaf ya. Oh, wangin ah. Jaluk sak cek reso-reso golek dhewe. Kok modit ngono. Cek ya ngurusane wong ayu kok. Piye? Rasa apa ora? Piye wangi ya, Mat ya? Lumayan. Nyae wangi. Mbak Niken malam hari ini luar biasa ya. Malam hari ini luar biasa yang nonton full meskipun tadi agak gerimis hujan. Betul sekali. Sekarang rame banget ya. Masih setia karena cinta dengan budaya terutama acara wayang. Apalagi ini anak kecil ini sing biasanya bubuknya jam 9, jam 8 ini masih nunggu nih sampai jam 12 loh ini wah hebat sekali loh anak-anak ini kalau mau gak malam minggu deh ya kelimpruk tak dari kaca kelimpruk ya kan mergo di senen yang ambil ibu nih soalnya sekolah besok kan libur ya le ya okay. Besok libur kok selibur gila piye tuh sesok ke minggu men sesok ke minggu lah oh minggu tuh iya iya libur lah iya libur lah iya lah mau kira sesok dina apa Senen nih iki sekolahmu melok Irak to piye lho dina Senen iki lho iki bukane Pak Guru to hah bukane Pak Guru betul sekali arang-arang menyang oh begitu oh Pak Guru tapi kok
guru apa ya? Kayak gak mau mungkin kan ngono wae. Di sana beliau sebagai guru olahraga. Terutama olahraga voli. Beliau sering buat bal voli, dicemesin sering. Ayo kita olahraga voli. Enggak sih, ya. Ayo caplok enggak sih ya. Mas Akbar juga ikut, Mas. Ayo. Ayo, Mas. Tiju. Ini. Kalau gitu kita itu aja main apa? Tenis meja. Tenis meja. Bisbal. Ayo. Lah, apa tori ri? Enggak usah. Saya katanya Anda guru PJOK. Iya. Ya tapi terus ngono kuwi apa? Sodak, bola sodak. Ngene lho Mas, sampean guyon ya guyon ning aja nganggo kekerasan. Iya toh? Kekerasan. Awake dhewe mong loro ki iso gantian sing penak ora kok terus nganggo tutu-tutuan kaya ngene ora pantes. Saru ya Mas. Saru no. Ya sepurane. Iya no, dadi nganggo guyonan sing maton wae, awake dhewe sebagai tontonan ya dadi tuntunan. Ya. Ngono, dadi aja nganggo kaya ngono kuwi. Oh, ndak boleh. Kayak ada Mas Komet, kena, ya Mas yo, ya maaf lo, ya maaf lo ya sepurane lo. Ora kena ngono kuwi ya. Kombo warna kono nyapa? Kombo awarna kono. Men reuni yo. Reuni panir yo. Modelmu kayak bote nan re. Mau lo jane. Iya. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Om, ini di acara pernikahannya. Betul. Pernikahannya siapa? Mas Anjar kali Mbak Puji. Oh iya, didoakan semoga samawah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Terus awet langgeng sampai akhir hayat yang memisahkan. Amin. Luar biasa. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Amin. Ya, iki wis ndongakno. Wis aku yo ndongakno. Kowe ndongane apa? Lah aku nak ndongakno terus trik piye amere gak tukaran ki yo wajar ngaku wis duwe yo. Lah nek aku mau ndongakno lho apa yo tau wong kono yo ora ngalami ya, Dek. Oh iya ora. Iya. Wong e mbok sing logika. Iya iya. Heeh. Dalang urung nikah kok. Ono telu amre rumah tangga ki iso mbangun bali wis mu. KTP saya kan anu belum nikah. Lah ya berarti urung nek kawin wis. Loh, maksudnya kan maksudnya anu lho, belum kawin. Nah, ngono lho. Maksudnya kan nikah, statusnya nikah dan non nikah, ya toh. Aku masa lelap ngono. Saya rada ndak cetok ngono sama sampean. Maksudnya belum nikah karo sudah nih. Set jelas kebleset. Ya, ben. Kleru. Omongku kleru. Keliru. Lah yo. Keliru. Jenenge wong nyambut gawe. Omongan ada. Barak. Ngomongan no? Piye Mas Dok? Aja sekali-kali ngomong kawin yo. Ngono. Ora entuk Mas ya, saru ya. Kawin ki urung enek adat istiadat sampean wis melakukan. Ho ho hi he. Pitik ye. Ngeten lho. Oke. Iki ana anu layang. Nggih. Dari Sokipul Gajah tuan rumah dibacakan ayo iki. Bacakan no. Sampeyan mboten saged, Mas. Lho ya ora, bukan tugasku. Nggih. Nah, niki lho, Dik Niken. Monggo sampean sing maca, Dik. Oh, nggih. Ome ra nduk pedhut. Ketra udan. Suraji Ndukuan. Alah, undangane sapa kok Suraji Ndukuan bareng. Gak tunggale to. Wah, apa dudu ki undangan kok. Ya kok apik. Kok Suraji Ndukuan. Saking kagungan dalem Bapak Sumarwah sekeluarga nyuwun gending 1 pedang kuning, 2 selawat badar, 3 gubuk asmoro, 4 serapat, 5 langgam ali-ali. Wah, iso album. Ora apa-apa sing digawe. Sing digawe. Nggih, mboten apa-apaan Bapak Suwarwan. Sumarwana. Marwah. Sumarwah. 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 Suwarwa mah. Suwar. Baleni Dik. Sumarwah. Apa? Sumarwah. Gitu kleru pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngabayaran karek samono dipotong samono. Ya iya. Eh tambel. Habis no. Ya iya. Ben prutul e. Mulai nyang. Napa riyen? Monggo Dik Niken dipilih. Heeh. Alus-alusan riyen mawon nggih Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Glepung. Pelok limo. Alus-alusane tembange iki lho. Pelok limo, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no, ben dipamerne suarane, Kak. Piye pelok pira? Pelok 5. Ngurantek.
Duh. Hah? Kok iso rantai iki lho piye? Lah sisik-sisik ngono lho. Kuwi larase gamelan. Oh, nggih. Ayo suarane ape kerjane sing duwe. Iya kan Mas. Sapa sik guru pokale? Awakmu. Lho takono kene lho. Lho. Lah tak kira kowe sing mati vokal. Ora ngerti kok. Kados pundi? Bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no, Dok. Diajeng niken salindri. Ayo. Nggih kacang, Mas. Lho, aku kacang Garuda. Kacang atom. Kacang Mas kok kacang Mas. Suara isa lega mega ngopo gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Mergo wis dahare mau sing rodok pedes ge Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi koyo piye to koyo roh lho Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok enem sopo gaminem karo laminem ngawur iki ngawur omok daerah kene biasane ngono to nggih ta Bu leres kowe kok ngerti Mas piye to awake dhewe kowe ketoke omah Bojonegoro ning atine serapan mojo atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep ning kene sing sregep sapa wong kene Lamirah sahisa piring wis resik ketok nganggur diisai nek kowe kok apal men to apal golek dhuwit to dilajengaken malih diajeng musra walasa yo jenenge Ben Adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe. Aku karo Dik Niken. Sampe tak gleno nyuwun sewu Bu Amit Bu. Lha kene kedung Batur Jumeneng sekedap nggih. Mboten napa-napa Jumeneng mawon, mboten napa-napa. Monggo Bu, monggo. Amit. Apik lho iki malah luwes semlohae. Malah luwes semlohae. Apik. Apik. Malah luwes berbodi. Aku perasaan kok gak po enak. Aku iki ae lho, Dok, tak tambah 150. Eh ra iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no. Yo siji-siji, kowe siji, aku siji. Monggo Bu, klaturi jumeneng. Eh. Mboten kersa. Setunggale jenengan. Ki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen. Lah iki terus nangkap sendok lepok-lepok to. Sinden lepok-lepok. Monggo, anu jeneng. Nah, ini lo tak gulir nosing mantap jiwa ragamu. Wah, yo masuk. Ki corong gunung lo jackpot. Jackpot aye. Nah, nah, lo. Tenan lagi. Ya, ya. Kamu mau? Tiga apa? Mbak sampai nak ketinggalan gigu itu nih ya, Mbak ya.
kok ijo ne piye? Lah kowe ora nek gagah wibawane kok. Sate iki, Mbak. Lah bojone sing ngendang kowe. Oh, kan. Moga bali male mboten ora apa. Gue mbak, gue mbak, pinara, gue pinara, sing liane, sing apa ya gini? Tak gule dewi tuh. Oh, tidak, aku gule dewi. Ayo mbak, kene mbak. Kosong malah gule sing kono ki piye toh? Kono aman kono loh. Iki lo sinden kian sing legan setunggal. Iki lagi sing nomor loro kok sing nomor kali. Desa. Walah, sing di. Yo monggo, anu ngatek mbak nyunjuk. Ini gini. Pasinta. Ede. Ngatek. Oke. Gua lagi wanting mati. Wanting no. Ending dia tuh. Tipis. Monggo dia ceng. Iki lo jalan di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino bi. Iya kan kemesraan ngono loh. Oh, iya. Monggo mbak. Saya tahu iki enak bujune Tara kok. Balik, gih. Setoh nyowo. Wes enak sing beduk kowe diantem beduk sak gong sinone lho. Nggih. Pun mboten. Mas Akbar kok nggowo kok sing wis berganda. Lah iya. Lah aku sik gorong enak lho. Lah iki ya wis arek iki. Aku sik jomblo lho. Oh, iki. Ah. Ayo deh, sini deh. Cara mana cawe dono si urung Jawa. Nggih. Nah iki aman. Wis tak kaya pelajaran. Pelajaran. Ha iki lho, digomlang dipliliki sing demung. Bongko kowe. Modar kowe. Sing demung, sing modar. Ngatek kok, Bro. Ngatek kok, kasih kok. Ngatek, Mas. Pun bali mawon, pun Mas. Pun gak usah digede-gedene, Mas. Sing ngatek, Mas. Gowo. Ngatek kok, Bro. Bro, ngatek kok, Mas. Eh, Mas ki opo to, Mas? Langsung, Mas. Piye to kok beres bongkol kan kok. Eh ndang terusno Mas. Ya wis kowe tak gawe. Wah aku gak adil wis ora apa-apa. Malah engko. Ora wis. Gum nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Saman gelem ya mbek aku. Heeh, goblok ya ora seneng mbek aku. Ya piye kok. Mana? Ya sok tenan to kok. Saman cinta mbek aku. Cinta no. Pele kok gak iki. Lha ya. Kono gak iki. Met piye to? Wong lanang iki kalah rupa meneng dupa. Dupa. Eh, piye? Kowe kudu kendel wibowo. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Kendel met. Yo. Piye iki? Yo terus maju. Alah lu. Wes. Kalamon. Tangane cekli, tangane cekli. Yo yo ki lho. Gak persilangan. Ini aku titik. Ben kowe radian kethek, tangane cekli neh. Engko dingenono-nono kaya kethek neh. Ben ra iso engko gak iso iki tak kali wis tak cekli. Ngene. Yo. Oke. Ayo. Ra iso kethek-kethekan ta. Eh, dok kecepet e. Eh, cul dok, wis dok. Eh wis aduh bar mampu basin meletos iki jan. Wis tak golek nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Ora saiki wis sedahi wis mampet sing penak wis. Lanjut. Oke, nek wis ayo. Gandeng Mbak Gandeng, Mbak Gandeng. Pak pantes ya ngene iki ya. Heeh. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bombok ngendhek. Kau raja.
pasti. Ken bali Ken. Nggih Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng nganu teng pasar. Oh. Cek gua kiri. Nggih. Mbok nasu lah Mas. Tuwek. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Cek. Sama-sama lho. Kene wong tuwek ndo asu. Ngadepi wong wedok iku dualus ora kena kekasaran. Gak aku elek-elek entah nak sopan aku ki. Kalajengaken meli dirjeng. Iya. Endi nek kalajengking? Eh, kalajengaken. Iyalah. Kalajengking ento bathukmu kuwi. Sinep tokangku. Woso. Dawah ini apa dik? Lewong ya mas? Oke okay. Ya yeah. Eko Yuk, lewong Oh,
Niken duduk dulu nanti lagi. Siap. Yo, nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni pesek. Nah, sinden-sinden tanjake ya. Monggo, Mas. Yo, jumeneng di spot iki. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng. Selamat malam, Mas. Mas ini apa nyapa kono orang itu kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih, Mas. Nggih. Aku yo Udo. Nggih, Udo. Pesek. Udo. Ya padha pesek to. Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blek petek. Blek petek gitu. Heeh. Kene nembang napa Mas Akbar? Iki milih. Heeh, ana pedang kuning, salat badar, gubuk asmara. Langga male ali nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih, Mas. Ali-ali oke. Slendro. Enggak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong wedok. Nuwun sewu, Mbak Sri. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wo, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Ini kok Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko njenengan. Nggih, kula wau medal Bogor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe ngerti to dalane Bogor? Oh, ya ora neturu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajak. Yuk, ali-ali langsung bae. Oke. Heeh. Buka celuk ya, yuk. Heeh, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku. Konjo dumateng Bapak Sumarwah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun embane selaka emane. Amung tansah tenang. Yeah.
Dilanjut iki Dek Beatrisa, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Heeh, bacake ya. Seperti Mas. Yo, Yo. Oke. Yo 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 yo. Ditoto barisane, ditoto barisane Mas Komet. Langsung telu ngondok. Heeh. Emet di siapa, Met? Heeh. Sugo. Wah, iki. Heeh. Nah, semuanya barisan demikian. Ya mang apa ta, Mas? Apa lho? Mosok gak cedhot ta? Ora cedhot. Hormat, gerak. Hormat, hormat. Wah, tegak, gerak. Ah, iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Sat, set, sat. Mulai baru satu. Oh, ya, siap. Berhitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ah. Cuma empat ini. Ya. Laporan yang saya terima enam. Duh. Mana yang dua? Yang masih dua digodok, Pak. Eh? Masih digodok. Gembili. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong tiga ini. Hah? Yang satu, siapa namanya? Saya Toto, Pak. Coba, hadap kiri, gerak. Lele. Iki dalem, iki dalem, iki dalem. Ruwet kita tak gaduh. Eh, coba ditanya. Kalau tadi sudah ada dua gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul, Pak? Betul dia, Mas. Dia diiringi. Oh, ini kendangnya iringnya, Mas. Loh, ora, Mas. Dia kendangnya jupuk. Terus? Didol. Pakai lagu ya, dia ya. Yang ini siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak puwen. Aku dhewe yo elek ngono maksude. Lho kok yo telu upuk. Kono lho ora kompak. Kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, kena. Asik, asik. Ayo karo gerak, ayo. Keras-keras, ayo. Butuh upah. Yang rubah ya lali omongi. Ayo sapiro timpune delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Patris. Adik Gabris. Wah, siapa Pak? Kok iso Gabris iki? Patris. Patris. Lanjut, Pak. Ayo.
Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Sik, bae. Kowe ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki lho disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sampe Mas. Kalem, Mas. Yang ini. Heeh. Celoko, celok. Lah nek kowe iso gak takok dhewe. Tak tak contoni. Ya, Kak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngene ta. Yang ini. Siapa namanya? Nama saya Sulastri. Kru badanan. Wah, kru. Kok iso wosro men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Irama, irama. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ya, ayo, di sini kowe mah di sini yo. Kalau ini siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa Angger. Rumah saya kok kebelet dadak. Kita drone nang tapone kita. Iki cara dah mantar. Apa? Gase mangkring. Dret. Ning ora masalah. Ora masalah. Apa iya, sih iya. Artis banada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo, nek nanti anak muda, mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Yo. Apa? Hmm. Yo. Eh, kowe cocokan sik to. Ngawur. Sampe ro. Cek. Wah. Oke. Tak tulung. Iya. Kok malah bro? Sik tak ngepas cangkemku ning kono. Lagune apa to, Dok? Anu Medhi Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu iki. Gang Doli, Mas. Sampe arep wis ditutup kuwi. Kulina wae. Eh, ora kulina aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal lodol karo Oli. Disingkat Doli. Jek. Ah, jasa suara nih iki. Wah, yen. Yen. Yen aku kangen. Oke, matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ada meres wedhus no. Nanti menikmati. Oh, iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Ciri-ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Ketemu neng jompetku. Apa setruk menyanyi neng? Iya, lucu. Ame meneman dadah iki nek idonan lho. Kok so aku kok acu. Sing apik ta, Mas? Hei, banana menti kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kasaran dalem. Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngising-ngisini. Lah. Ya melok ae. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elos-elos. Elos fotomu nang dompetku. Iya. Terus apa kowe ra krasa? Eh, wis nyapo.
Wis apa? Eh, tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pantal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe brang atau mayit to piye? Terminal Majen ngawi nggih, Mas. Panjane ya. Oke, sik yo dados. Geser, geser ke kanan, geser. Ya. Eh, diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke, no. Gendut, magendut, gendut. Oh, lah ngono kuwi to. Ya, cah cilik-cilik lho. Ora apa-apa, ndek yo seneng. Yo. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Majen Ngawi, dadake yo. Kasih musik biar hebat, yo. Le. Gua tutup ya. Si. Mas Rono. Yo, rese. Yo. Asik. Oh.
Terakhir Dik Niken Salindri lagi. Oke. Cocok. Lagi lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Tepi-tepi saking Kediri nggih. Tak kei tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu matematika. Tugas e sampean berdua ben kaya apa ya? Flash mob. Nyekel kalian loro iki situ. Wah. Jadi peraga-peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar. Guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Aku tau ngerti ngene iki. Apa to? Kuwi anak jembatan Selamat Datang. Dilungguh karo nyekel ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Napa? Lah iki ngene kuwi dok senani makku aku. Walah. Jenenge wis wis gak disayangi. Wah, iki sido gak sido runtah to, Dre. Wah, runtah. Heeh. Kok sing jelas sing anyar. Heeh. Sing malah ngekeki gaweane. Lah iki pripun Mas Akbar? Lho, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning kelah kah kene. Lho, dalang ki yo nridis keto iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, heeh. Sampe jane ampun sak jumeneng, Mas. Lah iki lho, kulatku ngatek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten sak jumeneng sampean jane. Lah nyapa? Iki kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih. Nggih. Wah, iki total gerakan sing kompak. Yo, lanjut. Heeh. Karena aku tuh ramai mbak jari ya, sok. Eh? Jari saya bener kok malah. Ulang ini ya. Ya, Ulang itu enggak? Ya, Ya, anu no, explore gerak sendiri. Itu enggak, cair nih. Mencair. Cair, cair, cair. Ini ya, jenak korak. Eh, aja banter-banter, aku cek diku nyambut gawe, oh buah, terus cowok lah, aku torok. Yuk. Asik. Eh, di padane. Kabur ngono. Obat. Eling nalika weruh liramu. Kusuma ayu pucak anatiku anteng manis lamun hatulu merati kemati marang aku Rampang mojo bergoyang Aska Brata kok malah sing nyekel cah cilik beda seneng-senenge oke ngono lho le hop sa eling nalika waro siramu usum ayu pucaan hati
teng manis lamun katulu marani kemati marang aku Kugo sing dupa kumelun ole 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 suwampluk bosok jajal dilu Mas mangsa aku kok sampun Mas sampun nggih terima kasih Deniken oke syuting paket kedua. Hai Devina, teman aku. Kita di TVRI sekarang akan syuting paket kedua Gongso Ngetren. Kali ini kami akan mengucapkan Zolainede. Wah, saya akan mencoba dulu. Iya, spill Mbak Tatin. Mbak Bella dulu. Hai, tukang cantiknya kalau diri. Wih, wih, live IG. Wah, ngerti aku malu. Assalam. Assalam. Ini ada Ibu Giri di sini. Selamat siang, yuk datang ke TVRI, yuk nonton, yuk. Kita mau mulai. Iya, sini. Boleh, boleh. Dari paroki Bungeda. Help me. Oh, kita foto juga.
sedikit gabut, jadi saya harus live dulu. Ganteng. Halo, terima kasih yang sudah hadir. Kamis jam 8 malam. Yeah.
itu jadi bangun wih ngono jadi jauh wong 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 itu ya kamu apa
kedet. Ini kan ada yang YouTube kayak ke apa? Sambian perlu Mbak Elisa apa? Mayang. Ayo kita kolab. Aku mau mewawancara ibu. Tolong berikan sedikit kata-katamu kepada pemirsaku. Oke, aku aku jalur nomor ya, saya kan nomornya semakin Mbak Tati tidak duduk di sini. Mbak Tati Mbak Tati Mbak Tati ayo, saya marahin Bapak mau berkong. Nomor saya dulu Mbak Tati. Satu lagi jenengan. Aku beri teman apa? Ya mana? Benar tidak lintas. Oke, aku tenang yo. Ya, orang demam. Orang demam. Orang demam.
Nah, Malaysia, kita lagi ada Semanggung. Ya, terus, tapi dekat Semarang. Apa? Dalane iki yen arek Semarangku. Kepo. Ora mesti terus. Sampeyan kok menawa kok